Padu perang ning media sosial sindir-sindirane ra ono artine. Wani gelut, nek ra wani trimo meneng. Lho, nek wani tandangi sisan. Ha kowe cetha. Jantan. Nek kowe cetha kalah Tin wis. Lah napa? Wong kuwi nek ora pentas ngene iki gaweane nggawa Super Cup kae krondone isi cempe kok. Lah aku nek gelut karo iki terus piye? Kesenengen no. Ya ora menang kalah no, paling meteng no malahan. Apa iso ya kowe iki kok. Iso apa piye? Mulane tugasmu kuwi engko. Ngapa? Memberdayakan ngono. Gur tak dele kok. Iya. Apa gur sak dele? Wis ayo bawa. Ayo bawa. Barang siapa membuka aib sesama, koncone padhae mangan daging mentah. Lah kuwi tenan apa ora? Ya tenan. Ya wis kok. Gegarane. Ya. Kekarane wong akrami Dudu watu dudu gunung. Beda Ngomblok jalur ya, beda. Min. Mbok kaya nanang mau lho aku dikancani. Aku gak ngancani aku, Lek. Napa? Lah ora metu Allahumma amin ne. Ora ono kuwi. Ya tak kancani. Ya. Ning aja nesu-nesu lho dhewe partner kerja. Aku ki nek ora diwarai ya ora nesu, aku jane baik hati lho. Baik hati ki le menilai orang lain bukan diri sendiri. Iya, maksudnya niatnya arep baik ngono lho. Nah, diteruskan no kebaikan ki. Iya, aja Kowe diwarai. apik sedina nek seminggu kok. Amung ngati pawi Tane. Nek nang media sosial kae ono sing ngomeni jenengan. ya. Tatin kae suarane apik nek wonge galak anu terus nyun sewu ulatane buket kae sangar omongane kasar ono sing ngono kuwi. Aku ora trimo. Lah apa? Iki sejatine mboten galak, mboten sangar. Hmm. Niki ganas. Sok padha wae. Tatarane sak ndure neh ngono maksude. Nggih. Jane aku ki apa mek mergo jenengan lho. Aku dia, lah iya ta aku diarani Bagor Brand sapa? Aku saka Lah aku iya, pertama. saiki aku diunekke ngono lho. Lah apa ora? Ora? Lah ngopo nesu nek ora? Lah ya aku dadi Bagor Brand iki apa Ya jan? ora apa-apa, Bagor brand kuwi nggo Pakan sapi. Pakan sapi. Nek Ya. sapine lemu dadi daging, marake sehat wong akeh ganjaran kanggone kowe. Terus aku dadekke wadah ngono. Ya ora masalah, aja mung wadah Bagor brand, wadah apa-apa kuwi masuk aku. Semangat. Ya. Itu menjadi ciri khas penjenengan. Luput pisan. Cerak tati narmari aku. Ngapa? Almari loro apa, Lek? Jileh tanganmu, Nduk. Lah ngapa? Arep njak kele ku tetak. Gilane. Ya jalek mari tenan mbok meno. Iki ngapa kok dipas-paske iki? Mari tenan po? Bojomu ra melu ta iki? Ora. Lah iya. Apa melu kaya ngopo? Kena pisan yen gampang luwe gampang
tan kanati ngapae numbas Sing tak luru iki sapa? iki lho Pak Seno ngau. Ngapa sih aku ora ono sing hau-hau kok. Aku krungu lho. Kowe kepedean ora ono apa-apa kok rumangsamu. Ngene sapa? Dhewe ra apa mesti nggo kowe kok kepedean. Ora aku krungu Mak. Ngene sapa? Pak Sino ning nggo aku. Oh, tanda apa itu? Ya cerita kono sing main cerita masa wong wedok kan pengakuan. Tanda ngejak apa? Ngejak apa? Ngejak dialog. Oh ngono ya ditanduki lho. Jenengan no. Napa Mas Seno? Mboten apa-apa.